Petawis lampahing bahagian kinelak wonten kalenggan udal mangki tumuntun kanthi laksana pamaosing widya suci Al-Qur'an ingkang menika wedal katindakaken Raka Mas Arifin. Sakaripun Raka Mas Arifin sasana pamaos widya suci tumuntun katuraken sawetahipun. Semoga nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر ثم إذا أنتم بشر تنتشرون ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة
في ذلك لآيات لقوم يتفكرون صدق الله العظيم Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Leres Allah Subhanahu wa taala kanthi sedaya pangandikanipun mekaten paripurna wasan widya suci Al-Qur'an para dene swantenipun tasih lamat-lamat dumeling angkasa sumusup himo himantaka saya handheteng kanggo yatim pratandhani katarimu pamasen ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ibu bapak para tamu kakung putri ingkang kinurmatan ginelak lameng bargian wonten kalenggahan renu samangki tumunten katiti laksana upacara krobongan jangkep ingkang sedaya katindakaken Ibu Juru Pakrengga Busana ingkang mijil saking Wahid Wedding Organizer ingkang medal menika piniji minangka juru paes mijil saking Lalat dan Pacing Padas lampahira upacara krobongan lamuta cinandra pindha hangkrungkepi mring Ibu Pertiwi candrané lumaksana sumangga. Leng-lenging driya mangu-mangu mangungkung kanduhan iman Rob Pinarung swantenipun kadang pradumuhang ngrangin hababar ketawang Ibu Pertiwi kulit sekar saking sasana palengganira Ibu Juru Pakrengga Busana kepan sedya hampratitisaken upacara krobongan jangkep kapurwaken sembah kalebunipun kang putra temanten putri wonten ngarsanipun ingkang garwa lenggah sesedokan wonten sangandhapun ingkang garwa kinasih temanten putri tangkeping asta sumungkeping jangga sinartan ning cipta masuk ing sanubari saha nyandang rumentahing pangastawa ngendika sarwa ririh lamun saged kawis ing nati Kakang Mas pangabekti kula kunjuk wonten ngarsa panjenengan sedaya kalepatan sedaya kekilapan mugi diagung ing pangaksami ugi kepareng kula matur wonten ngarsa panjenengan bilih kula tresna panjenengan menika ati pawitan kula mboten amargi bondo lan donya ing sekawit bondo donya bisa sirna katresnan kang sejati menika dados kekajengan kula Yayi garwaku uswatun kasamah kang banget tak tresnani bombong penggalih pun kakang dene jeneng sira wis ngucap sumpah prasetya kang mangkono ora liwat muga Gusti Kang Maha Kawasa ngidenana bebrayanmu iso langgeng tatak tutup donya prapteng delahan ngestakaken dawuh kakang sawetawis purna nggih kebareng ngaturaken sembah kalbu daya putra manten jumeneng sawetawis panglolo sing kanang dawa tumunten katiti laksana karana jejeripun Narendra yeta kepareng sowan wonten ngasanipun Rama dalasaning Ibu
boten den keparengaken hanganti awujudipun ageman sasalunipun duweng kalolos saking gengker walikan tumuntun kacandhakaken wonten sasana ingkang sampun kepareng kemawis ageman selop sendal ugi katilar sawetawis mugi sedaya kang temanten boten kagungan sifat hanungkak krama mring tiyang sepah daya lumaksana kang temanten kekalih kekanen asta lumaksananira repepeh upadi papan boten romelane bukan putu temanten kekanen asta bebasan keket araket kembang gula kemepyur kulut kang pinara sasra prapteng ugane kang tinuju putu temanten nedya lenggah hanggana raras lenggah sesedokan wonten sangandhapipun rama dalasaning kang ibu tangkeping asta sumukeming jengku sinartan ning cipta masuk sanubari soha nyandang rumentahing pangastana semanten rama lan ibu pihanang pisung kemingkang putra temanten kekalih sumedhot ing wardaya tan bangkit sinayudan sakala hangelus pamidhanganira saha winiwiring maneh kanthi kebaking rasa sutresna asih kawusada pihanampi sihing rama lan ibu putra temanten kekalih hangeles kekes kadya linoles bebayune kembang-kembang wadanane grebel mijil kang waspa brol lamuta cinandra pindha mutiara kang riroce karana ngeduk nalika samana ibu kang wis minangka dados papaning yoga brata ing anawising nawa candra dasari saha bapa ingkang kepareng hangukir jiwa lan raga sanggula wentah wiwit kalaning samana dumugi samangke akhir dewasa palakrama semanten rama lan ibu Dupihan nampi singkang putra temanten kekalih datan mobah datan musik bebasan jegrekat ya tugu Sinokarto kekalih nyohan namung saged meminta kanugrahaning Gusti kang Maha Kawasa mugi kang sinedya dadya awit saking paringipun Gusti kang Maha Kawasa tawis Purna nggih kepareng sumungkem wonten ngarsanipun ula-ulane Bukang putra temanten putri. Daya putra temanten lumaksana kekanten asta bebasan. Keket araket kembang gelokoma piyur kulut kang pinara sasra. Lumaksana ngupadi papan donoing Rama lan Ibu kang putra temanten kakung. Prapten yugane kang tinuju kepareng sedya hangaras padha mring pepadanira wijiling pangandikan lamun saged kawya sing lati Rama Ibu pangabekti kula kunjuk wonten ngarsa panjenengan Rama Ibu sedaya kalepatan sedaya kekilapan ingkang boten meranani penggalih panjenengan mugi diagung ing pangaksami. Semanten ugi kula Rama Ibu Kang Putra Amin ngaturaken pangabekti kunjuk wonten ngarsa panjenengan. Apabila wonten tindak sapecak tembung seklimah ingkang boten meranani penggalih panjenengan mugi diagung ing pangaksami. Kira anakku Cahayu anakku cah bagus ora ana kang luput ora ana kang salah ya nggih ndak bebakali puja mantra ndak sunake ana ngarsane Gusti Kang Maha Kawasa bebrayanku langgeng ya nggih estakaken dawuh Rama Ibu lenggir anakku amin
siji weling taklik marang siramu ya ya. Tresnanono garwamu kanthi tresna kang satuhu. Dadi wong lanang kudu tanggung jawab. Aja cengiling marang bojo pangertenono. Yen to KDRT mono saiki wis ana pidanane ya ngir. Ngestuaken dawuh Rama Ibu. Dawuh pangandika panjenengan kula petek wonten ing pustaka. Mugi dadosaken jejiman paripe dayanana ing kasantosan. Gesang kula panggih kayuhanan. Purna kenya kepareng hangaras padha pringasani Rama dalasane ing ibu kang putra temanten kekalih daya-daya. Lemaksana manjing wonten ing sasaning sekawit. Duwung ingkang kala kalolos kagem malih. Ugi ageman selop sendal ingkang kala wau tumunten katilar ingkang samangke kagem malih. Tumunten daya-daya katiti laksana krobongan candhakipun. Pratitis setunggal monggo setunggal. Ibu Curpangkrangga Pusana nggih kepareng tindakaken jejibahanira. Prasata boten wonten kang tumaksu. Sawetawis lenggah wonten ing sasana katiti laksana upacara krobongan candhakipun winastan Kacar Kujur. Kacar Kujur biyen wong liya saiki dadi sedulur Asok Gunakaya. Biyen wong liya saiki dadi kulawarga. Kapurwakan putra temanten kakung nggih kepareng Hanyuntak Kambil ingkang dumados saking suket Kalanjana. Paradene temanten putri nampi pun madhahi tilam lapus kloso bongo. Yayi garwaku uswatun hasanah kang banget tak tresnani. Iki ana rejeki sethithik saka Banjaran Sari. Kang biyen tak klumpukake sithik mbaka sithik nalika aku isih Joko. Dina iki ndaturake marang sliramu ya Yayi. Siji weling marang sliramu aja mbok delengoke sithike. Ning delengen rasa tanggung jawabku marang sliramu. Kakang Mas. Ing ajeng kula sampun matur bilih kula tresna panjenengan menika ati pawitan kula. Mboten amargi bondo lan donya ing sekawit. Bondo donya bisa sirna katresnan kang sejati kok dados kekajengan kula. Daya-daya Gunakaya kakanthi nyaket wonten ngarsanipun nomlani bukang putra temanten putri arsa katitipaken. Sawetawis jejeripun tiyang titip tartamtu kewala badhe kasuwun malih kanthi menika kinarya ngrembaka ngrembakane Gunakaya. Payogi kacandhaken wonten sentong tengah ingkang winasan tanen. Lan bobile mangke dinten wingking putra temanten ngesakaken mundhut malih. Saged pun aturaken nglangkungi napa ingkang kepareng katitipaken. Nyidam Sari kekidung memanis kaya kumbang kang hamelat sekar brengeng swara rom ya manten kang lagya karon Deniro Mamet
Rono marang kusuma ayu sekalutan bisa nindra renggang kula kumabyur pulut sayekti ngidam sarias umpama siramu sekar melati bangga Bayu aku kumbang ngidam sari ya yo Bengawan tolong yo tedak pinato sumangga untuk keluarga kanthi tilaksana kapuraken rumelane bukan kudu temanten kekalih susure kalo wirawiti dolan dene katur kunjuk wonten ngarsanipun sagung para tamu maligi kadang pangombyong temanten kadang pandherek temanten trah saking piyinipun Bapa Partorejo Usrek monggo kadharaken tedhak putu wonten kalenggan wedal menika karana menika boten wonten seratan asma ingkang kedah kula timbali kasumanggaken bilih menika wedal rawuh bilih menika wedal nderek simbah kakung simbah putri saking Mas Amin Pak D Bude Pak Lek Bulik kadang cinaket sentono warga kadang kadeyan rencang-rencangipun Mas manten kakung Mas Amin ingkang rawuh saking Banjaran Sari ugi saking pundi kemawon kula kadharaken minggah wonten Sidinggil nyaket putu temanten kapundhut gambaripun kangge pangemut-emut wonten ing dinten wingking wedal menika monggo. Ayo Mbak Yu. Monggo kunjuk saking keluarga temanten kakung rumiyin kula mangke boten ngambali malih timbali panjenengan monggo lolo
wong kang nandang uyuh galo galo Tuku sumo ayu Gotong royong nyambut gawe nyambut sigarane terus bangun negarane ngaturaken gonging panuwun ingkang tarpindhan Devita Budaya ingkang sampun keparing aseng panglipur kunjuk wonten ngarsa sagung para tamu lumantar tetembanganipun kala kapurwaken Nyidam Sari dibablas Ki Wuyung. Kinelak lamang bagian wonten kalenggan wedal menika foto monggo katindakaken ngantos sedaya mangke kapundhut gambaripun ing ajeng wonten upacara pasrah mboten sampurna menawi mboten katampi. Piniji menangka dados ditane gati nampi pasrah. Ugi ngaturaken pambagyan pasiki kunjuk sagung para tamu pepundhen kula Mbah Lurah Sutarto. Monggo sasana pambiwara kepareng katur sawetahipun. Semanten. Monggo dereng dengar Bapak Purnama Seni Bupur Titi Gendara Jajari Sang Buta Saraya anggenipun nampi pasrah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Engke ceritane pripun Pak Dalang sing pasrah kok terus mlayu wae. Niki wau dinten sae Mbah Lurah. Oh, dadi dobel papat jarene mau. Oh, nyuwun riyen. Lah nek kula semayani engko bengine piye? Nggih Mbah, mengke jenengan matur Pak Purnama. Oh, ngaten nggih. Alhamdulillahirabbil alamin
Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin wa ala ali wa sobi ajmain amma ba'du. Ingkang kinurmatan panjenenganipun kadang besan sesepuh bini sepuh para bunden sepuh ingkang pantes pinundi saha kinabekten dumateng pangembating desa Banjaran Sari Mbah Lurah sampun kepareng rawuh ingkang pantes katuran sagunging pakurmatan dumateng para muda taruna ingkang pantes sinudarsana langkung-langkung dumateng para rawuh para tamu undangan kakung sumana putri ingkang jahat kalingga murdaning akrami tinarbuka sumangga kula dherekaken muji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala keranten rahmatipun lulus raharja kalis ing sambikala upacara adat ingkang sampun sinengker noninggi panggihipun Sekar Cempaka Mulya Sajodo wonten Ari Palenggahan mboten wonten rubeda setunggal punapa alhamdulillahirabbil alamin. Sholawat salam mugi tansah katetepaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi petunjuk ingkang kita lampahi kita yakini benjing kula dalah panjenengan kundur kanthi kawontenan husnul khotimah. Amin. Bapak Ibu para rawuh sedaya ingkang kula hormati nyuwun pangapunten kawula sowan minangkani pamundhutipun Bapak Purnomo Sarimbit Ibu. Kula piniji minangka talangipun basa kinen ngaturaken babar ugi udaring sedya ingkang jumbuh kalih pahargyan prasaja. Wondene reroncen pangandikan sepindah Bapak Purnomo Sarimbit Ibu matur gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan kunjuk panjenenganipun kadang besan ingkang sampun nunggilaken raos ngeparengaken dhateng Kang Putra Winisuda kanthi adat Widi Widana ingkang sampun sinengker dhateng Kedung Prau mriki. Kunjuk panjenenganipun kadang besan dipun skecakaken lenggahipun. Salajengipun Bapak Purnomo Sarimbit Ibu ugi matur gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan kunjuk para rawuh ingkang sampun kersa rawuh angrawuhi miwah paring puja puji pangastuti kunjuk dumateng tiyang kalih ingkang sami bebesanan lumeberipun dhateng Sekar Cempaka Mulya Sajodo. Kaping tiganipun Bapak Purnomo Sarimbit Ibu nyuwun agunging samudra pangsami mbok bilih anggenipun nampi keranten rawuh panjenengan sedaya nggih wiwit jabat asta ingkang kirang rata atur palenggahan ingkang kirang sekeca langkung-langkung ing mangke anggenipun leladi kirang prayogi Bapak Purnomo Sarimbit Ibu nyuwun agunging samudra pangsami. Delalah wonten tamu sing ora disalami kursine dawa seh nggih lali leh ngladeni kuwi jenenge tamu apes niku nggih tamu apes muga-muga ora enek mungkin saged dipun ladosi sedayanipun. Salajengipun Bapak Purnomo Sarimbit Ibu gungan dumateng panjenengan sedaya kasuwun lelenggahan kanthi mardikaning penggalih sinambi ngrahapi dedhaharan ingkang sampun katur dumugi paripurna pawiwahan. Mbok bilih pawiwahan mangke sampun paripurna sanak kadang khususipun para penderek saking ponang temanten kakung ngersakaken kundur. Bapak Purnomo Sarimbit Ibu mboten saged nderekaken kundur sowang-sowang namung puja puji pangastuti ingkang tansah ngiringi mugi-mugi jengkar panjenengan saking dalem mriki dumugi dalem sowang-sowang tansah pinayungan karaharjan kawilujengan boten wonten rubeda setunggal punapa. Amin. Bapak Ibu para rawuh sedaya ingkang kula hormati wosing gati salajengipun Bapak Purnomo Sarimbit Ibu nampi salam taklim saking panjenenganipun kadang besan bikauli wa alaika salam warahmatullahi wabarakatuh. Pasrahipun Sekar Cempaka Mulya Sasele ingkang awujud ponang temanten kakung wonten Ari Palenggahan kula tampi kanthi suka ing bingahing manah
Mugi-mugi saged damel pondasi utawi kegiatan Balewisma ingkang sampun dipun bangun tiyang kalih ingkang sami bebesanan. Masalah pungpang gula wentah sumangga mamat sinamatan sedayanipun murih saenipun. Nggih wonten wewaler tiyang sepuh rikalane Kang Putra Darbe Panjangka tan prayoga wong tua kudu teges pamekaipun. Nggih nek putrane pengen jago lurah disurung, tapi nek putrane kok judi online kudu diganduli mekaten. Bapak Ibu kala wau wonten gungan saking panjenenganipun kadang besan benjing kemis nggih Sekar Cempaka Mulya Sadodo kasuwun kasowanaken dhateng Banjaran Sari nyuwun doa saha pangestunipun mugi-mugi Bapa Purnama Sarimbi Debu ugi Sekar Cempaka Mulya Sadodo saged nyembadani dawuh kinanten sanak kadang saking Kedung Prahu mriki. Bapak Ibu boten kathah anggen kula matur namung mekaten anggen kula ngembani wuwus. Monggo sareng-sareng jumurungaken puja-puji pangastuti. Mugi-mugi tiyang kalih ingkang sami bebesanan tansah gagah ingkang jinangkah. Semantun ugi Sekar Cempaka Mulya Sadodo ingkang badhe lelumban wonten madyaning bebrayan tansah jumbuh kang ginayuh sembodo kang sinedya saged bangun Balewisma ingkang sakinah mawaddah warahmah. Akhiru kalam billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tetes teges pantes pramila ler sabda pangandika panamben ingkang sampun kepareng katuraken Sang Duta Saraya saking panjenenganipun Bapa Purnama Ibu Purtini. Sampun sawetawis putra temanten nggih kepareng lenggahan ing mriki arsa kinerapaken wonten ngarsanipun sagung para tamu. Kinarya mirsani kendho kencing penatan wonten sanjawenipun nagari nanging karumiyini manjingipun Sang Suba Manggala. Anggenipun panjing wonten sastra Renggo kadharaken Putri Domas Manggala Yuda sakembaran. Pelok umur kang bola lumaris budale kang wadya bala Tino Nasri gegamane saking ingkang bala kuswa mambyur busananira pranyata asri ginulung pindha pandrahing puspita kapiyarsa swaranipun ing samudra Kaliah tindak ira Sang Suba Manggala katitik saking buayane tindak ing suku uga ing asta lirik ketra sedaya kamu ing pirama primul dene maing vokal Mas Yatno ingkang kepareng iki as
samudara As. As. Ayo sesek ning. Saranane wong alung betah topo cegah guling elinga salah jatmika yen wacana kudu manis Mure sang saming sasomo Mure sang saming sasomo samaning manungsa sami yen ning tawang ana lintang wong ayu Noto tiri nata ning kirap sirangkit ing madya mangun karso ing karso sengkula dotut puri handayan kula kodhong para parobo lampah ruh aku jiwan mas yatno ingkang kepareng piniji kula kodhong ing para parobo salingipun wonten dewanodya sakembaran kembar busananing kembar detek piageki sanadyan to tasih kok sampun katon pandoro tejan Bejak badhe dados panodya kang pinilih sekaring pariwahan wonten kalenggahan raina samangke putra temanten kekalih nggih kepareng lumaksana kekaning asta sawetawis panjing wonten panti busana kinarurutan busana kaneren dan satur busana kasatriyan ibu juru pangkerga busana panggala yudha putri Domas satata sawega nyerat tindakipun Sang Narendra nggih kepareng tedhak sekene waka Yo, monggo Bayu, semeneng monggo. Ya yo.
pura-pura abang sok terima asal ada nona bicara. Yo Sejuk-sejuk selang cuek karu malu. Aduh hari ini mau juga abang yang maju. Sejuk-sejuk selang cuek karu malu. Aduh hari ini mau juga abang yang rayu. Hey, berdiri lagi. Asik. Masih bersama Yung Vita Vita. Vita. Jangan buang muka, jangan serang cuek nanti malu di nona. Yo oh Bilang saja, jangan pura-pura. Abang sok terima asal ada nona bicara. Hehe hehe ha. bare apik ya. Apik. Gurih tiwene. Bare ngono garapan ki ngono kuwi. Padahal Pripun Mas Yatno? keripik gedang, keripik telo. Yo. Njuk piye wong parikan kon njuk. Walah, tak kira iki Keripik gedang, ngomong. keripik telo sithik edang watone rata. Gandeng niki sampun paripurna sedaya. Es Dahar ngunjuk nggih, sampun. Niki kula kalih panjenengan saged sowan wonten dalemipun Bapak Purwanto. Purnomo. Purnomo Purwanto. Purwanto. Dadi Ale suwe, bubur Mas. tini. Terus kengkel ya lagi iki lho. Loh, nyapa? Aku dandan bagus ane bocah kok anu iso nuwange sak mbok-mboke. Lho, lak giyo. Mbah kula wayu niku sing ciprit tenan niku. Tenan niku Pak Ale Dalan. gila, Pak. Alhamdulillah Pak Dalan. Alhamdulillah mergo napa? Saged sowan wonten dalipun Purnomo. Ayo nderek dedonga muga-muga anggenipun ngangkas-ngangkas putranipun saged barokah. Allahumma Amin. temanten kakung saking Saking Laladan Banjaran Sari. sing kagungan sound system terus dos apa-apa kae. Wah iya. Oh bosen guri. Cito. Ada ya. Padahal Pripun? kagem regengan suasana. Terus niki temantene ya ben ya Allah. Lho nang apa? Kursi loro dinggoni dhewe. Saka sayake iki lho. Rada Mas, ya agak mantel laki-laki agak geser ke kiri. Lah kok mpane waduh lho. Nah, disilakno Mas. Aja sampe dhewe ning sore lho ya. Nah, padahal temanten kakung asmane sinten? Wonten niku Mas Amin. Mas Amin kalih Mbak Aswa. Heeh. Uswa. Uswa. Wah, berarti nek ngono padha ora ngantuk. Watune keliru ya. Lah iya. Lah ke tulisannya apa ke? Uswa. Oh, mosok ke U. Iya kok ya. US us. Oh iya. Padahal Pripun? niki Mbak Uswa kalih Mas Amin, Mas Amin. Kula nderek pesen kalih jenengan nggih Mas. Awet saiki panjenengan kudu gelem jamu ya Mas ya. Lho lagi nyoh. Kan jamu barang apa? Kowe gak ngesakno. Apa? Mas Amin dedekmu takon maam ya mah kula poso ngono lho. Jamu ya Mas ya. Jamu niku hurufe napa Pak Dalang? C A M U. Wong lanang nek wis nikah harus J muni yo. C. D, wong lanang nek wis nikah harus bersikap jujur. You understand? Ojo muntak mantu jawabane yes ngono lho. Kudu jujur. A. Jamu A. Wong lanang nek wis nikah harus bersikap adil. Lere adil iso nyukupi jasmani lan rohani. Pinter. Kandhane koe. Banjur M. Nek eneng apa-apa kudu dimusyawarah karo bojone aja sampe dadi padudon. Kok iso iki Aku suare arek sapa? Bu pokoke tak golek-golekno pokoke. Ijek sitok. Apa? Iso ora? Usahakan keluarga Anda menjadi keluarga yang sakinah, mawadah lan warohmah. Pinter. Allah wis dawuh ning Al-Qur'an surat Ar-Rum ayat 21 Pak Dalang. Dalil barang nggih. Lah ya ngono kuwi tok kok mung gak dalil. Lho aku ngomong ngono kuwi tok. Tak kira nek arep dalil. Lho sing unine ngene. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddah warahmah. Inna fidzalika layatin liqaumin yatafakkarun. Tenan pinter. Kayakne Yatno iku ndang cucuk anu ki, cucuk pondok. Iya.
Cucuk pondok. Mari sampean gak tau ngaji lho. Ayo selawatan sik. Dereke yo bareng-bareng ben tonton adem. karo- Selawatan, ayo. Nggih, Pak. Sik. Iki jane anak sapa to iki? Gak Nano. maksudku kuwi nek bapak lagi kerja, aja nderek ngono kuwi. Bapak Ibu monggo selawatan sareng-sareng nggih. Jarine dawuhe para pinter Padalang. Sak cetil-cetil wong ning donya yen ora gelem maca selawat. Ngono. Ning sing sapa gelem maca selawat insyaallah selamat donya akhirat. Amin Caca. Allahumma amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu Nah, kurang kompak. Tumbukan ta? Pono lho. Tak cedot engko. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Sareng-sareng nggih. Nggih. Allahumma sholli wa sallim. Ayo bareng. Sayyidina wa maulana Muhammadin. Adama bismillahi sholatan. Yo. Ada imatan bidawamimul. Bisa kas Pak. Yo, bareng. Allahumma sholli wa sallim. Ya Allah, ampunilah dosa kami ya Allah. Ampunilah dosa para pendera temanten kakung saking Banjar ya Allah. Ya Allah, mugi-mugi Bapak bernomo. Anggenipun ngakas-ngakas putra saged turah bawah ya Allah. Jadi keluarga yang sakinah, mawaddah lan warahmah. Ada Imatan bitawami mungkin. Pak Jalan, waktu terima. Dino iki Ayo kanca dalang ngaji. ngangge ngetan Isine kitab suci budal ngaji sowan marang Rama Yai. sok yen pinter Kanggo sang umum gahat sholawat. Allahumma Bismillahirrahmanirrahim. sallim ala Cari beat. Mas amin balasan Pak Usman. Engkau pikantuk pertolongan ya Allah. Menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Dados keluarga ingkang haldatun, thayyibatun barakun ya Allah. Ya Allah kabulkanlah dan izinkanlah permohonan hamba. Kembali ke laptop. malam jamaah Ayo sholat bareng jamaah. sebab iku Kajaran nelang kok kata nganggo kopiah galungan sadaka bareng sujud asing atumanin. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngene iki kabeh uripe ayam tentrem ning swarga kabeh. Kowe dek pinter men ngono lho. Aku ki yo ngaji lho. Ning aku rung percaya kowe pinter. Teko Yudasi yo aku yo melok ngaji. Heeh Iya sih. wong gadung iki yo. sih. Aku ki yo ngaji tak biacok pisan lho. Ayo, sing kata iso ngaji berarti kowe iso jawab iku. Sampeyan iso ngaji? Aku. Lah mau ngaji teko ndi? Teko jus pira wae? Au piro elek. Ah. Piro elek. Ora usah teko. Sampe sampeyan teko jus pira? Aku. Aku ya teko Anu. Iqra telu. Cek anu nek aku lho wis reko adoh, Lek. Baturku ngaji Yudasi. Heeh. Lek ku ngaji wis teko Iqra 1 saiki. Iqra siji. Sampeyan Lah Iqra siji kek pamere ra umum. Iqra 1 sampean apa 30 juz jasane tetep Iqra 1, Bro. Iya ya. Alif, ba, ta, sa dan seterusnya kae. Ning nek nyoto pinter Heeh. bedeken tak jawab, tak atur tahu tak takoki. Ya takono, kowe takon pira, Lek? Wis takon wis. Wis saiki ngerti Apa? alit ki artine apa? Alif. Iya. Apa yudeng iki?
Si menengah si aja baturi. Alif ki hurufe lurus yang dhuwur. Iya. Ora eneng kok alif ke bengkong. Artine A Allah lip tangga sampai nek tau ning Sri Ratu Madiun. A kuwi Allah lip tangga. Wong urip ning alam donya yen pengen cedhak karo Gusti Allah, dalane aja mengkak-mengkok, lurus yang dhuwur gelem nglakoni salat tahajud. Tambah. Jangkrik Yatno pinter rek ya ampun, ya ampun. Larang lek ngene iki. Alah, Alif ta. Heeh. Saiki bak iso ora Bak uripe ning seret kaya ada ha. Heeh. Terus ngisare matik ngono to. ono ndoke. Bak kebak ono ilmu bermanfaat. Wong urip ing alam donya kudu kebak ilmu bermanfaat. Iya, Jenengan bener. dadi dalang-dalang sing apik, dadi cucuk lampah sing becik. Dadi penyanyi. Ya penyanyi sing becik. Bak saiki Tak mungkin sulit untuk menempuh ilmu agama. Eneng dalil Oh, man iso. jada wajada. Barang siapa bersungguh-sungguh pasti akan mendapatkan. Pedot lek wis aku. Pinter. Wis apa neh? Cek teko neh wis. Ijik. Apa neh wis. Sak. Sak tenane wong urip ning alam donya ibarat mung mampir ngombe. Heeh. Kabeh pun ngombe. Pun aku ning kono merongos kudu diopeni blas. Wes. Kok bagianmu karo aku. Sak saiki jim. Jarene cah cilik-cilik nek jim kuwi adolan nang jim kuwi sawahku aja wetoni ngene kata. Jim kuwi artine mandek. Heeh. Ayo mandek kok mareno anggonmu tumindak angkara murka ning alam donya. Ngono kuwi artine. Iya lho lek Arep golek ya. Heeh. Apa neh? Ijik. Enek hak ayo. Nah, wong urip ning alam donya kudu ngerti barang sing hak, sing kalal lan sing karom, sing becik lan sing ala, aja pisan-pisan duwe semboyan tukang ngendang. Saiki sitok ngas nek wis iso pinter. Apa? Wis kok tak nobatke cucuk pondok. Ya wis, Dang. Apa? Saiki hok. Apa kek? Kok kek? Apa-apa? Kok. Kok Heeh. kok okeh temen pitakonmu. Aku arep ndang alian ning bringin iki, Ko. Ngurusi Mas Manggolo, Mas. Siap, gerak untuk Manggolo dan Mas. Madhep rene kabeh, gerak. Madhep rene kabeh. Basamu ya apik. Teko kene, gerak. Mlaku. Wah, sing kono ben lho. Teko kene gerak. Hubuk. Aduh. Oh niki muridmu kok yo. Sik, Gelem kok sik. lang ngono. Padalang. Piye? Niki mungkin joget apa mboten? Ya iya. Biasanya aku teko wong Banjar cum nyauri kowe kuwi. Joget apa mboten? Bose citoke ra gelem nyauri ning ndi kowe? Joget nggih? Nen joget dibenjak anu lho karo. Tua gamat. Bagaimana pasukan joget siap? Masuk. Ya Allah. Lek mau ngulang jos. Nah, tak tes pakai bahasa Inggris. 1, 2, 3, 4. Ayo, ready lesson. Oke bro, tok mamu. Ngarane aku brongkalan nih kowe. Oke bro. Wis anu lho sing arep dhewe lho. Oh, sekarang begini. Pak Dalang, Pripun? saya mau cek ini. Kowe neng kene bayaran 75, ya ra? Direwangi kowe yo gak mlebu. Mboke ditang selawe. Direwangi yo gak mlebu. Iya. Iya toh. Heeh. Joget nggih. Ya, ya. Saiki ngene, Mas. Tukang ngendangnya gak ngerti aku tak bacok kowe. Saya buatkan sebuah lagu Weh. dari Denny Caknan, Mas. Yang terbaru 2026 Weh. yang berjudul Orang Love metu. of God. Hei, Ini mesti, Bos. 2026 metu. Lah iya iki ciptaan terbaru. Oh, iya. Love of God. Love kuwi asmara God te gubuk-gubuk asmara le. Waduh. Oke, lagu ini di Inggrisnya kan rada larang. Ya wis. Ojo bilang yo bacok minggu. Guyu merem. Ayo. Yo, dadekke gubuk asmara. Coba semua tangan di atas yuk. Tangannya keluar. Awas pantat goyang. Se. Awas ikut saya. Se. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 8. Yuk. Lanjut. Dadah. Lagi marah ini. Dicongah. Lagi marah. Ya Allah. Belum. Cengkok lah. Orang ngecek. Kirane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lanjut. Yo.
ya Allah. Wis edan apa piye? Lah kemarin iki ngene kosong ngene. Apik kok ya. Wis. Sik. Padalang. Pripun? Ketoke cah loro ki tak kaya kembar padahal. Lho. Cah loro kuwi Kaya kembar. sik mbok arani kembar apane? Sing cah anu tapi rada gede sing mburi. Jajal. Nduk sampean kembar, Nduk. Nggih. Asmane sampean sinten? Ana. Ana, lha sing mburi? Ana karo Ani. Aku iki kelingan duwe murid kembar padahal. Sapa? Iki sumpah tenan iki. Heeh. Cah Sumber Bening. Heeh, jenenge. Kelas 3C. Lho. Jenenge kuwi Ninik karo Nunuk. Walah. Ninik karo Nunuk. kok ameh padha karo Pas tak absen. Heeh. Agus, iya Pak. Heeh. Nini, iya Pak. Heeh. Nunuk. Mana Pak, maaf nunuknya enggak masuk. Kenapa? Nunuknya sakit. Tenan, dia jogu tenan iki. Cah kembar Nini karo Nunuk ngono lho. Ya. Lah Nini mlebu nunuke gak sebab Nunuk nunuke lara. sakit. Wes aku gregeten tak weni PR padahal. PR apa? Tak weni PR takon sinau kelompok. Lah cah lanang-lanang tak dum. Moro ning omahe Pake. Pak, Nunuk wonten lho. Sing digoleki gak Nini kok Nunuk. Padahal cara Nini karo Nunuk cara kulite ngono cek apik Nini lho, Pak. Ya. Nini kuning berusuh kaya mamae. Lan nunuk. Nunuke irenge mah kaya Pake kuwi. Wes. Duk. Ani, Rene Cahayu ya Allah, Ani sini sayang, Ani. Dek Ani, Rene madhep aku aja wedi. Iku ana. Oh iya, kleru makane gak gelem maju. Kowe ora wedi. Ana, sampean kelas pinten Cahayu? 6. Kelas 6 berarti pengumuman dek iki, Nduk. Nggih. Wis ya lulus. Nggih. Lan terus arahmu somben nang terus nang SMP ndi, Nduk? Mondok. Mondok alhamdulillah sukses ya Cahayu ya Allah. Saiki ana genten Ani ya Allah. Dek Ani, Dalem. Dek Ani mungkin joget kali Mas Yano ya, Nduk ya. Mboten. Joget karo aku ya, Nduk ya. Mboten. Joget karo aku ya, Nduk. Mboten. Kowe aja ngisen aku sak Banjar lho Nduk iki, Nduk. Gelem apa ora, Nduk? Mboten. Gelem ora? Mboten. Saiki timbang ngisen kowe pilih satu di antara dua. Kowe milih joget apa milih ambung, Nduk? Ambung. Yo. Bukan murid. Ambung kok rimason yo. Mas leduk ngono. Bar kerokan ya. Wes muntur kuwi aja ngangkon nek njaluk ambung. Kayaknya tekon di lagune Mas. Ya. Cawetan. Tekon di kayaknya. Catetan. Nek muni apa? Cawetan. Sing muni kowe dhewe ya. Teko ayo Mas. Yo, dadekke. Sahabat. Sajroning ati. Datang luntur saya menanti. Yo, ya. Aku kowe dadi kangen. Mangkane Yo. Makaten Bapak Ibu gegocekan kang sasubo manggolo sawetawis donga panutup berkahipun kasuwun punjuk pupunden kula Raka Mas Arifin kinarep mung kasih pahargyan wonten kalenggahan wedal menika sasana kepareng atur sawetawipun semoga nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sahabati rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin. حمدا يعافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم إنا نسألك سلامة في ديننا
وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموتنا ورحمة عند الموتنا ومغفرة بعد الموتنا اللهم اهون علينا في سكرات الموتنا ونجد من النار والأفى عند الحساب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم ألف بينهما كما ألفت بين آدم وحواء وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا إبراهيم وسارة وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا يوسف وزليخا وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وسيدتنا خديجة الكبرى ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقنا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Akhirul doa, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Purwo Madya Wasana sampun kepareng hantung kaparipurna. Kula minangka pambiwara dalasan para kadang ingkang kepareng ayekati wonten kalenggan wedal menika nyuwun nuwun samudra pangsami. Ing wasana pahargyan monggo kita pungkasi kanthi wasan hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Ngontapaken kundiripun sagung pandherek monggo Bapak Ibu kepareng manjing wonten warung ajeng. Kadang besan kepareng adayaken ubat wonten ing panti busana putra temanten tetep jumeneng wonten ing sasana. Mungkasi bahagian monggo Devita. Kula dalasan para kadang ingkang kepareng aye pakaryan Wahid Wedding Organizer apabila wonten kirang samudayanipun angin kula kemban hati karo nyuwun nuwun samudaya pangsami ing wasana sugeng pepisahan panjenengan malih wonten sanes wedal wonten swasana ingkang rampingan. Usikum wa nafitaqallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.
ngobrol ra ono Bentene sing ngawur Tegas sampun sing ngancani Aku